lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Nek Bagong iku lho ngapusi. Oh, iya. Ning sagedhangan iku mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Areng bokol sandangan ora kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Ibu Pertiwi kok hubungane karo gubuk kasubra. Yo tampan ono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek kuwerku Dara Janaka ora wedi, Alugara balekno karo aku. Adikku lanang loro tak ajari kanggo Alugara. Siap. Titip prani mangan anak hanung paricata. Mbak lumembak lamun mambeng lir ombak ing segara angra. Nino. Iya. Kok ya cindramata. Cindramata dempulmu locot kuwi Alugara. Ora percaya jajal batumu templekno iki. Nino. Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekelku saka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan sing ndi, Gong? Iki Ngeleru ta. Tangan tengen. Tangan tengen, ya. kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abah kowe goblok kok Kuwi kan cewek to. Butuh iki tak gawa ora rasa kaya to. Iya. Nyembah ping 3. Iya, nek ora nyembah kok ndak kowe geblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mah ping pira, Tru? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono iki. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kuwi kok. Piye? Maturana. Nah, digawa tangan loro, ndak tiba. Nggih. Mati kowe ajar das kowe. Ah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Ku pancen cah edan ora. Aku mung jajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkul kula cek kuwi. Kowe nganti tekan kowe dadaku aku mati tenan. Ayo ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir ah, cuplok mata. Iki canggel iki. Awas ora ngaton jangan. Ora ngerti kancane iki. Nata manturu Prabu Baladewa tipan Alugara. Sing ngakon kuwi dadi Nata Mandura sapa? Ya cak-cakan negara Mandura unggah-ungguh tata krama Mandura iki kaya ngono kuwi sinuwun. Bosek wis gampang ngluputke karo Baladewa. Penembahan Dewantaka. Ana dawuhmu apa? Saka rumangsaku aku tepung karo kowe iki lagi pisan iki. Kowe weruh aku ya weruh kowe. Tepungku ya ning negara Ngastina. Iya, pancen bener mengkono. Lah, yen tata cara negara Mandura kuwi yen kepengin dibasani basanono, yen kepengin ditata kramani tata krama, yen kepengin ana wong unggah-ungguh karo kowe ya unggah-ungguh karo aku. Kowe tepung karo aku sepisanan kowe ora basa karo aku ndangu. Anak Prabu Baladewa, mongko aku durung tau suwita karo kowe. Aku durung tau manjing dadi muridmu. Kok kowe nyebut aku anak Prabu? Tur kowe ora basa karo aku. Yen kowe ora basa karo Baladewa, gunane apa aku mbasani karo kowe? Ya wis. Wis ora usah diteruske. Sampeyan ora basa ora apa-apa. Ora apa-apa sinuwun. Apa kersamu dene kowe nyuwun keterangan ingkang gumathok. Babakan nggonku bakal murungake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Perban. Ana dawuhmu apa? Ngarep aku wis matur marang Sang Hyang Prabu Duryudana. Yen Bratayuda kuwi dudu menungsa sing duwe gawe, ning kuwi jagat. Tegese dewa sing duwe gawe.
Kurawa Pandhawa durung dilanake ana ing jagat. Kurawa Pandhawa durung lair ana ing Janaloka. Iki Bratayuda wis dicadhang dening para dewa, wis ditulis dening para dewa. Tegese pancen kuwi pesthi sing ora iso diselaki. Kuwi kodrat ingkang ora bisa diterjang, kudu kelakon. Lah saiki aku tak takon karo kowe, dasarmu apa? Kok kowe arep murungake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun? Upama kowe iki bisa murungake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun, tegese kowe miradati kelawan kodrating jagat, kowe miradati kodrating dewa. Yen nganti para Jawata kuwi duka marang para Pandhawa lan Kurawa, ndawahake bebendu marang Pandhawa lan Kurawa. Sing nampa bebendu ora mung Kurawa karo Pandhawane, ning kabeh kawula Ngastina lan Ngamarta bakal ngrasakake bebenduning dewa. Apa ora jeneng kowe iki mendhita ingkang rusak ajak-ajak dosa upaya kanca, duwe keperluan pribadi nanging kowe nyengsarake wong pirang-pirang. Kosek sinuwun, aja paring dawuh mengkono. Apa aku murungake perang wau tok anggap kleru? Apa aku murungake perang Bratayuda mau mbok anggap luput, mbok anggap salah? Yen saka rumangsaku bener, merga perang kuwi wengis. Perang kuwi kejem. Sing menang mesti nandhang wirang, sing kalah mesti dadi rempah. Upama menang, tan wurunga mesti ana cacate. Kuwi wong perang. Yo, pancen bener. Monggo perang Bratayuda Jaya Binangun kuwi perkaraning Pandhawa lan Kurawa, Pandhawa 5, Kurawa 100. Monggo perang kuwi mengko bakal akeh prajurit, akeh kawula ingkang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan bakal kesempyok ing aradan. Dadi upama aku murungake perang gedhe mau, aku nuwak bakal tumibaning korban pirang-pirang ana ing perang Bratayuda. Coba apa kaya ngono kuwi kleru, apa kaya ngono kuwi luput? Yen bab kleru apa luput, kabeh mau mengkari pitungane metu saka ngendi? Nek saiki aku tak takon Gage Wangsulana. Jaring para sepuh, jaring para kaki-kaki nyebutake Bratayuda kuwi perang suci, ora perang ambyak awur-awur, ora perang sakarepe dhewe, ning perang nganggo tatanan. Kuwi Bratayuda. Ana ing kono katandha bakal luaring punaki, sapa nandur bakal ngunduh, sapa sing utang bakal nyaur. Sing nandur ala wahyu ning bakal sirna, sing nandur becik mesti bakal ngunduh woh-wohane. Kuwi saka tembuning Kyai Sepuh. Lah nek nganti Bratayuda iki mengko ora ana, Bratayuda iki mengko ora kelakon. Tegese sampeyan ngrukunake Pandhawa lan Kurawa, ning sampeyan nandur angkara murka ing bakal ngrembaka, tukul kaya suket ning jagat iki. Mengkono sinuwun. Ya. Mula perkara perang siji iki nuwun sewu. Yen perkara kowe arep ngrukunke Pandhawa lan Kurawa monggo, aku matuk, aku gathuk. Yen kowe arep murungake Bratayuda Jaya Binangun, Yai Prabu wonten dawuh. Kula nyuwun pamunten. Kula mboten matuk, kula mboten cocok, lan kula mboten ajeng melu perkawis menika. Anak Prabu wonten dawuh. Ana ing marepatan pirembugan iki ora usah dadak tegawa marang pengendikaning Nata Mandura. Nanging miturut aku sapa sing condong luwih akeh kelawan penemuku ya kuwi ingkang kudu kelakon. Mboten. Penemban Durna, wonten dawuh penemban. Aku tak takon karo kowe. Mara Gage Wangsulana, niatku kuwi apik apa ora? Oh, menawi karo kula sae. Mriki ateges panjenengan sampun saged ngrukunaken trah begawan wiyasa ing Satawarga ingkang kathah sami nyebataken mboten ate rukun. Nanging krana paduka penemban Dewantaka, dinten samangke Pandhawa lan Kurawa menika saged rukun nika mujudaken satunggiling bab ingkang estunipun ngayawara, nanging nyatanipun saged kelampahan. Dadi kowe cocok. Inggih, kula mathuk, kula cocok. Bratayuda wurung kula kowe ya cocok. Kula mathuk penemban, kula mathuk. Badhe nuwak pinten-pinten korban ingkang dumawah wonten negari Ngastina miwah negari Ngamarta. Ya, yen ngono kowe tak anggap yen to kowe sarujuk karo penemuku. Werkudara, nggih. Kowe mathuk apa ora yen to pun bapa ngrungake Bratayuda? Wah, kuwi sing tak ajab rino pantaraning wengi. Ora ana ing gumana musik ana ing atiku, aja nganti aku adu arep sarta nyumurupi muncrating getih saka dulur-dulurku Kurawa. Mula gandeng wis ana menungso utawa penemban pendhita ingkang bakal nurungake Bratayuda. Aku condong, aku mathuk, aku gathuk karo penemumu. Wis ana wong loro Duryudana sing mathuk karo penemuning Dewantaka. Saiki aku tak takon Janaka piye? Mboten lumarep barbah pisan.
kula temtu nderek kersanipun Bapa Premban Dewantaka. Syukur-syukur Duryudana wonten dawuh. Kowe rak ya wis cocok to? Nggih, kula sampun mathuk. Sengkuni wonten dawuh Penemban. Kowe ya cocok. Inggih, lair batos kula cocok. Ginanipun menapa gesang kangge regejegan, malah sak mangke kula bingah bombong nyumurupi Pandhawa kaliyan Kurawa sampun manunggal wonten negari Ngastina. Nah, kanthi mengkono piyai sepuh sing padha mapan ana ing Datulaya, para punggawa, para her-her, para luhur ing padha lenggah ana ing negara Ngastina iki dina samengko wis condong lan wis mathuk karo penemune Dewa Dewantaka ya Dewa Buddha. Mula kang sangka kuwi sinuwun Mandura sing gedhe pangapuramu yen to panjenengane kepeksa pengendikamu ora diagem ana ing jroning parapatan wonten ingkang bakal kaleksanan ya kuwi penemune Dewa Buddha. Ya saiki sakarmu nggonmu paring pangandika Praban. Nadyan kabeh para priyagung sing padha lenggah ana ing negara Ngastina padha sarujuk karo penemumu. Nanging aja meksa penemune Baladewa. Aku ki wong merdika. Aja mbok peksa. Aku duwe penemu, yen penemuku apa kang mbok jangka mau sanyata bakal miradati marang kodrating jagat lan kuwi ora bakal lakon sabab kowe mung jejering titah. Ya. Ya wis sakarepmu le paring pangandikan sing baku sesuk. Kanyatane kepiye lan dumadine piye nggonku bakal murungake perang Bratayuda sabab ngene ya Baladewa, kowe tak kandhani nyatane Pandhawa lan Kurawa tak rukunake gampang ketitik Werkudara Janaka tak aturi rawuh ana ing Ngastina wis padha teka wis padha rawuh lan wis nyawiji marang Duryudana sakurawane bareng tak petung-petung jebul tinemune antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi ora ana rasa memungsuhan nanging pancen ana menungsa sing benthik-benthike ana menungsa sing gathuk-gathukke Kurawa lan Pandhawa. Wekasan Pandhawa lan Kurawa ora padha rukun. Dene menungsa kuwi kudu sirna saka lumahing bumi kureping langit. Yen to menungsa mau kudu sirna saka lumahing bumi kureping langit utawa wis lakon sirna saka Janaloka iki, tak kira Pandhawa lan Kurawa bakal rukun. Lho. Kose aku tak takon karo kowe terus menungsa sing gathuk-gathukke Pandhawa lan Kurawa, menungsa sing benthik-benthike Pandhawa lan Kurawa mau sapa? Yen pancen menungsa mau sing urip ana ing jagat, yen perlu aja sampeyan Premban sing jangkah menungsa mau. Ning Baladewa diutus, aku saguh njejuing marang menungsa mau. Sinuwun apa pancen mengkono ngendikamu lahir batin? Yen lahir batin kowe tak kandhani ning aja kaget. Menungsa sing benthik-benthike marang Pandhawa lan Kurawa ana loro. Siji Ratu Ireng Cemani, Ratu Ndarawati, loro amonging Pandhawa ingkang jeneng Semar Badranaya sinuwun. Iblis lanang apa ora melek mripate apa ora krungu kabar yen Tanata Mandura ki kadange Werdanata ing Ndarawati lha kok dadi kowe ngrasani marang adikku lanang kowe ngandhake yen to ingkang dadi benthik-benthike Kurawa lan Pandhawa sing gathuk-gathuke Pandhawa lan Kurawa ora nganti bisa rukun kuwi Ratu Ireng Cemani. Dewantaka ana dawuh apa yen kowe durung krungu tak kandhani yen kowe durung ngerti kowe tak wenehi ngerti yen to Ratu Ireng Cemani mau ora kejaba mung adikku lanang Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Lah kok dadi mbok sebut yen Kyai Kresna kuwi wong kang benthik-benthike Pandhawa lan Kurawa. Mbok anggap Semar Badranaya nadyan derajate ngaceplek. Mbok katut-katutke dosane. Gawe srana ora rukun ing Pandhawa lan Kurawa. Dasarmu saka ngendi? Aku tak takon. Dasarmu saka ngendi? Iya. Sinuwun sabar sinuwun. Nyatane kabeh mau pancen wis tak teliti kanthi permati, wis tak pitung aja nganti buntung tembe mburine. Tinemune Ratu Ndarawati lawan Semar Badranaya kuwi pancen wong kang wis benthik-benthike Pandhawa lan Kurawa. Mula kang sangka kuwi sinuwun, aku duwe penemu yen to Ratu Ndarawati sirna saka lumahing bumi kureping langit, Semar uga sirna saka lumahing bumi kureping langit. Kang
mangkono dadi srana rukuning para Pandhawa lan Kurawa. Oh, dadi niku pancen gawe patine Kyai Prabu Ndrawati. Yen kudune ngono pancen kudu tak lakoni. Kejaba Ratu Ndrawati bakal mbosirnake Semar Badranaya. Iya, pancen mengkono. Ya. Iya. Tak tampa omonganmu. Tak tampa. Ning wektu dina iki bakal tak teter kadigdayaning Begawan Dewantaka. Arep tak todhi kadigdayanmu. Yen pancen kowe pendhita ingkang pinter, pendhita ingkang sekti, kira-kira kowe iso ora mateni Kyai Prabu Ndrawati. Lan sadurunge kowe tekan negara Ndrawati aku njaluk pamit perkara iki tak kandhake adikku lanang Barat. Kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone susah angin ngendi nggone Kanjeng Prabu sajaipun murina. Wis ora apa-apa, Nggih, ora usah dadak kuwatir. Kabeh aja wedi karo mesune Ratu Mandura. Oh, lho panjenengan menika ya ora takon sik kok, Penemban. Arep mangandika mongko kakangne wonten mriki panjenengan ngrasani patine adine. Oh, ya wis ora jenemukan Sinuwun Prabu Mandura tumuli duka yayah sinipi. Monggo panjenenganipun menika menawi duka. Kaliyan tiyang menika ngincim lho Penemban, ngatos-atos. Ora usah wedi Penemban Durna. Aku ora bakal gigrik mungsuh Ratu Mandura. Yen perlu mengko Ratu Mandura bakal ndak rangket, ndak bondo, tangane tak krincung sikile. Wondene ingkang ndak dawuhi ngrangket Ratu Mandura, ora iki kejaba mung Werkudara apa dene Janaka. Werkudara? Nggih. Sago ora kowe ngrangket kadangmu Werda. Yen pancen sampeyan sing paring dawuh aku ora bakal silak. Janaka sago nggih. Menawi bab duka bapa Penemban ingkang maring dawuh kula mboten badhe silak. Bener Werkudara. Wong rukun ki kudu ana pitukane. Wong kepengin manunggal ki kudu ana pitukane. Kira-kira sapa sing malang-malang? Sapa sing mentang-mentang kaya Gendhewa nutupi rukuning Pandhawa lan Kurawa? Kowe kudu tega, kowe kudu tegel. Yo. Aja kok Baladewa, sapa wae sing kira-kira nutupi kerukunaning Pandhawa lan Kurawa kudu mbok sirnakake. Kuwi nak dadi impenmu to, Nger? Iya, pancen kuwi tak impi saben bengi. Supaya iso rukun karo para Kurawa, ndaipa kaya ngapa senenge wong tuaku Bapa Pandhu-Pandhu kemapanane kasuwargan. Inggih Bapa Penemban kula tansah mastuti sabdata mapaduka Bapa Penemban. Ingkang salajengipun kados pundi? Mingkaring rakit tata-tata piye carane supaya gawe patine wong loro mau. Yen wong loro mau tekaning mati gampang nggone rukun Pandhawa lan Kurawa Duryudana. Rikat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning argaram kang tumingal. Hiram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna Sambal Wacana. Kasarupraptanipun utusan saing Karaka Dempel nenggih Kilurah Petruk sumawana Kilurah Bagong wondene Kilurah Garing Tenggo wonten ing alun-alun Negari Ngastina.
pangasunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestu Tambanana niki sanget anggen kawula dadosaken jimat Bagong slamet tekamu pangestunipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng bekti kula katur iya tak tampa pangestu Tambanana niki sanget anggen kawula dadosaken jimat Petruk slamet tekaku wilujeng Gusti Mate ajeng nyuwun priksa werdinipun kutuk marani sunduk menika menapa iki mau ming tembung sing ora ana tegese mboten kangge kula to ora Petruk syukur nek kangge kula niku karuane sisan ling ngurus ana kula niku kawan sowan orang duwe niat apa-apa kok wis dinekke kutuk marani sunduk bekti kula katur Kinopati iya Petruk ndak tampa njaluk ngapura ya aku ki mau ming kaya wong lindur lek ku omong ora sengaja nggih upama ana artine mangartekke sisan karwane kula ning ngrasake ora kok Petruk prayogakno Ponokawan Bagong padha rareja sak praptamu sampeyan ngaku mboten apa artine sunduk marani kutuk kuwalik kok kuwalik padha wae wong padha disunduk kok ora Bagong ora ana apa-apa nek ana apa-apa bloko sisan rek ana pati mboten apa-apa lha niki Petruk kali Bagong niku wis kulina krungu swara sing medeni niku wis kulina ngungkuli kutuk marani sunduk lha wis kulina dadi nek sampeyan omong kaya ngoten niku ora iso merdekke mang tutup-tutupi tenono lho malah ngancam karo aku ora ngancam ing titenono kok ngancam iki kaya aku wani-wani ya Truk. Ha iya. Petruk kantong bolong padha raja sampratamu. Pangestunipun Bagong Brandana wilujeng bekti kula kunjung nggih Pramban. Oh iya tak tampa. Pangestu Tambanana Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayaran ing kasantosan. Ponokan Bagong padha raja sampratamu. Pangestunipun Pramban Durna wilujeng bekti kula kunjung. Tak tampa. Bagong pangestu Tambanana. Nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripin. Petruk Ndara Werkudara yo slamet tekamu wilujeng Den bekti kula kunjuk yo pangestu Tambanana nggih kula pun dinggo jimat Bagong Badararja Ndara Werkudara yo Bagong kok teng mriki salah kamar sampean salah perkara piye aku dene sampean niku nek lenggah niku ya ning negara Ngamarta kok sagedakane iki Ndara Werkudara kok lenggah teng negara Ngastina. Wah. Pancen niatku sowan ning negara Ngastina. Mulojo nganti kaget yen dina iki aku sowan ana negara Ngastina. Nggih matur sembah nuwun. Yo. Petruk padha kanthi raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk. Bagong padha raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa. Prayogakno Bagong. Nggih sanggeng kawula dadosaken jimat. Petruk, dalem ana wigati apa? Muruhake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ning karempit. Kepareng matur sanipun sun Prabu Duryudana rawuh lepat atur kula diagung pangaksami. Ora dadi ngopo Petruk, matur sembah nuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar. Bapak Semar nampi pangendikanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma tumuli utusan kaliyan kula. Lah, sejarahipun ngeten. Nalika semanten kula menika karo Bapak Semar pancen ajeng ngasok bulu bekti glontung pengareng-areng. Ngaturake dharma bekti kula dhateng pundhing kula para Pandhawa. Nanging sareng kula mlebet kedaton negari Ngamarta kaget. Wonten ing mriku namung lenggah Sinuwun Puntadewa kaliyan ndara kula Nekula Sedewa. Malah pasuryanipun Ndara Puntadewa niku wah kaya piyai sing susah banget nika. Tumuli bapak matur kaliyan Ndara Puntadewa, "Sinuwun enten apa kok penggalipun susah? Pandhawa kok mboten jangkep niku sami tindak pundi?" Ngoten niku ngendikane bapak. Ndara Puntadewa nalika semanten tumuli paring pangandikan. Mboten ketang pedhot-pedhot ngendikanipun Ndara Puntadewa mergi susah penggalihipun. Paring pangandikan nek Ndara Werkudara kali Ndara Janaka menika sak mangke mboten lenggah wonten ing kasatriyan, malah mboten sowan wonten negari Ngamarta, tilar dhateng kewajibanipun kasatriyan
sami lenggah wonten negari Ngastina. Kawontenan kados mekaten menika bapak kaget. Lho, lah Ngastina enten apa sinuwun? Ndara Puntadewa nggih paring pangandikan jarene Suwita karo Pendhita anyar katon sing padha lenggah ing negara Ngastina sing lagi wae minangka sumitraning Sinuwun Prabu Duryudana. Terus bapak wong golek ngelmu niku kudu dititeni jero cethèking guru. Ngelmune guru niku kudu dititeni. Ora saben pendhita disuwitani, ora saben brahmana disuwitani. Ya nek brahmana niku pancen duwe ngelmu sing jero, pancen duwe ngelmu sing migunani tumraping gesangipun Ndarawerku Ndara lan Janaka. Kula pitados wong gayung ngelmu niku ora kok winates umur niku mboten. Ning waton pikirane isih jalan, tangane isih isa kumrembyah, sikile isih isa jumangkah. Wong niku diwajibake gayung ngelmu sak oke-okehe. Ning ra ya sesa-sesa sing digayuh, tegese sesa-sesa sing disuwitani. Ngelmune niku migunani napa mboten? Napa ngelmu niku ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur sing mboten enten manfaatipun. Terus Ndara Puntadewa paring pangandikan, terus aku kudu piye Semar? Adikku sak loron kae pancen wewatekane angel nek dilukke, nek wis duwe karep pancen ya ora iso dindakake. Terus bapane Semar ndangu kali kula, kali Gareng kali Bagong. Pun sampean mboten sak kuwatir. Gareng Petruk Bagong saiki kowe sowana ning Ngastina. Sowana ning Ngastina nyatake apa pancen Ndarawerku Dara karo Ndara Janaka lenggah ning kono. Ning lenggah ning kono aturana supaya kundur. Ya bener wong meguru kuwi becik, wong meguru niku apik. Ning aja ninggal marang kewajiban kasatriyan. Monggo Ndarawerku Dara kali Ndara Janaka niku nek pun kesah utawa pun tindak saking negari niku ora kondur nginep. Lah niku lho eleke teng mriku niku. Mesake anak bojone kok njur nginep ora. Mula Ndarawerku Dara gandeng sak mangke sampun kula sumerepi lenggah wonten ing mriki. Ndara Janaka sampun lenggah wonten ing mriki. Dinten samangke kula nyuwun dipalilahipun Sinuwun Prabu ing Ngastina badhe kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Pun cekap semanten atur kula. Nek diparingake matur nuwun, nek mboten kalimat selanjutnya kula pasrahaken dhateng Bagong. Ayo Gong, ayo gendi kowe. Nek Ndarawerku Dara diparingke kula dherekaken kondur pikantukaken utawi dipun paringi palilah matur sembah nuwun. Nek sampean Sinuwun Prabu pun sahabat Duryudana. Lali aku lali. Sinuwun Prabu Duryudana mboten maringaken Ndarawerku Dara kali Ndara Janaka kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Kula aturi jaga ajang sing jero. Kok ajang? Kata-katane jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula wis diparingi Purbawasesa karo Bapak Semar. Petruk Gareng Bagong ora iso mboyong Ndarawerku Dara bali nang negara Ngamarta, mulih tak kethok gulumu. Niki le berat teng mriki niki. Mula mbangane kula teng omah niku dikethok kali bapak, monggo bapakne kula ngethok gulune anak-anake mesti nganggo bendur sing ora landhep. Dadi ming suwi iki kok wah lara banget. Nek landhepe karuane enten malah terus ora ngrasake. Ha nek ora landhep, le tak tumbaka sithik niku perih banget. Pun kula niati kalih Petruk. Remok kasawerna putung sumangga kabandemna. Kula mboten ajrih nyawang senopati negara Ngastina. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Cekam semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Begawan Dewan Toko bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Pandhawa lan Kurawa bakal rukun negara Ngastina Petruk.
Waduh. Gong, Begawan Dewantaka arep murungke Brantayuda. Aja. Lho, kok aja piye? Brata ben wuda wae. Bratayuda, kupinge. Oh, Bratayuda to? Bratayuda. Ngono. Sapa kowe? Pendhita anyar katon jenenge Dewantaka. Sajake kowe sing nang ngarepe Durna kuwi to? Muriku persis. Heeh. Kuwi pendhita kuwi ketoke. Ketoke rung suwe lek dadi pendhita iki. Heeh, ketok ya wis ning wis ben piye ngendikane Sunan Prabu Duryudana Bapa Peremban. Ana dawuh apa? Menika atmajanipun Semar malah sampun sami sowan mriki badhe amboyong Werkudara kaliyan pun Janaka dipun suwun wangsul dhateng negari Kamarta Bapa Peremban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone ing bom. Apa kowe sing jeneng Petruk Kantong Bolong? Nggih, sampean sapa, Mbak? Yen kowe takon karo aku Begawan Dewantaka ya Dewa Buddha. Aku guruning Kurawa, gurune anyar Werkudara karo Janaka Petruk. Kowe lah dalah iki apa, Gong? Sing marahi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lirwa karo kewajibane minangka satriyaning praja. Kereng nggone ngrep ngelmu karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha nggih dipun tepungaken kula Petruk. Wigatimu sampun marang Mbah Makaping-kaping kula aturaken namung methuk kunduripun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka. Yen Werkudara Janaka ora tak keparengake kundur sirmu piye? Oh, kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa lho, Mbah. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa, wonten dasar kula niku bener. Dasar kula niku bener pun niku mbok arep aja kok menungso. Dewa medhun kowe kula ora wedi, yakin niku. Dadi nek upama sampeyan palangi karepe Petruk mboyo Ndara Werkudara Ndara Janaka, oh nuwun sewu. Kula mboten wedi karo sampeyan. Kowe derajatmu ming ngaceplik, derajatmu ming ana kawan, kowe iki ming kawula, kowe iki ming kere, kula nuwun pangapunten. Arepa kere kaya ngoten, arepa pawula kaya ngoten, kula nyuwun pangapunten. Ning kula teng negara Ngamarta niku disunggi-sunggi, kula teng negara Ngamarta niku disungga-sungga. Nek ana sing ngarani kula niku ming kere, paling-paling wong Astina sing ngarani kere, mergo wong Astina niku dasare wis ora seneng karo Petruk karo Bagong. Pun saniki ngeten mawon. Kula nyuwun Ndara Werkudara Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta. Werkudara Janaka bakal tak dadekke seksi. Lho. Seksi? Iya. Sinten sing ngajeng pegatan? Lho. Seksi wurunging perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sing ajeng murungke sinten? Sing arep murungke aku Petruk. Merga Bratayuda kuwi perang, kuwi wengis aja nganti lakon. Pandhawa Kurawa kudu manjing manunggal marang negara Ngastina. Perang Bratayuda Jaya Binangun batal utawa gagal ora kelakon. Gong, perang Bratayuda arep digagal karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha. Nek aku sing ganti omong terus? Ya. Ndak mung kaya wayang mati aku. Ora entuk omong mundur wae. Ya. Ning ora gawe perkara lho. Wis diniati gawe masalah ora gawe perkara. Ke belakang. Ya. Ora ngawur le omongan. Sakarepku cangkem-cangkemku dhewe kok. Lho, iki malah ana wong mripate kaya ndok ceplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane, Mbah? Aku Dewantaka. Dewantaka. Ya Dewa Buddha, ya Dewa Buddha. Jarene ajeng murungke perang Bratayuda. Ya ngono, ha. Iya pancen kepara nyata. Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kere iki menang sapa? Oh, lole. Ora usah lole-lole. Iki lagi omongan penting lole. Oh, aku ki mengalem karo kowe kok ora usah dalem. Ndak marang ilmune ra metu. Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji. Bratayuda, loro Baratayuda, telu Brantayuda. Lu tau maca kowe mesti ada? Ah, pendhita goblok.
yudane piye? Bronto Yasmara. Yuda ki perange wong sing kasmaran karo tumindak apik, wong sing kasmaran karo tumindak ala. Kuwi Brontoyuda. Barata wis ngarani yuda perang. Perange Trah Prabu Barata. Iki turune Trah Prabu Barata kabeh. Brontoyuda, Brata laku yuda perang. Perang sing nganggo tatanan, ora ampiak awur-awur. Dadi perang kuwi perang suci, perang nganggo tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake, sapa sing nandur bakal ngunduh. Mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora diparengake melu. Sapa? Aku. Mergo aku moh nek kon nyaur utang. Moh aku nek kon ngulihke sing tak silih. Wong edan ora. Lah terus karepmu mula Bratayuda ora iso diselaki, kudu kelakon, Mbah. Sampeyan ajeng murungake Bratayuda ki nuwun sewu. Bratayuda ki sing duwe gawe jagat, sing duwe gawe dewa. Apa sampeyan kekuatane ngungkuli para dewa napa piye? Apa piye? Ora macem-macem kowe. Dume pendhita tuwa kok apa-apa arep diwurungke, apa-apa arep diwurungke. Manusia macam apa kamu? Sampai naik dhewe ora. Wase ringkesing rembug. Bangane iki selak wengi. Ndara Werkudara, Ndara Janaka tak gawa. Kowe kena nggawa Ndaramu Werkudara lan Janaka waton iso nglangkahi kuwandaning Dewantaka. Abu, semono kok aku penemban. Kowe iso tetep mempertahankan. Wah. Kata-katane campur aduk. Wis ben. Kowe tetep iso mempertahankan Ndara Werkudara karo Ndara Janaka mapan ning negara Ngastina. Ning waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Hei. Gong. Piye to karepe kuwi? Ora apa-apa sing mati kowe sik. Moh. Kowe sik engko gek aku. Moh. Kowe iki nantang kok njur kancane sing dienggo sayembara ora. Iso nglangkai kuwandane Bagong. Yen ngono kowe nantang karo aku, pancen kepara nyata. Ning endi papane wong neter kadidayan? Nang Mblabar Waja Janget Cinencang. Ning alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktekke. Kowe kena nggawa Ndara Werkudara lenggane negara Ngastina. Nek wis gilang-gilang kuwandane Bagong kowe ladalah nggugu karepe dhewe ora metu njaba kene marganing patimu. Piye? Ora metu njaba kene marganing pati. Ayo tak tandingi sak krijamu Mbak. Piye to cah iki? Mau wis tantang-tantangan mlayu metu kok bali mrene meneh. Oh, nandake nek pendhitamu pendhita goblok. Wong aku mlayu terus ning gondelan cagak balik meneh sit ngono. Pendhitamu bablas to nek pendhitamu iki pendhita sing ora awas paningale. Iya, gugu karepe dhewe. Bagong, nun. Gandeng pendhitanipun mboten wonten. Niki kula matur kalih panjenengan. Kula njaluk Ndara Werkudara kondur mesake Kang Raka Ndara Puntadewa. Darena dhewe karo Werkudara. Gus, oh. Kondur ka? Aku urung bakal bali. Mesake Kang Raka Ndara Puntadewa lho, pendak dinten nangis, pendak dinten medal luwe muwun. Lenggah ming dineng-nengi karo Ndara Nekula Sedewa. Napa sampeyan ora mesake karo Ndara Puntadewa? Puntadewa wis gerang kok nangis. Wah, tak ngrampungke perkaraku ning Ngastina dhisik. Gegayuhanku men tekan dhisik. Gegayuhan apa? Rukun karo Kurawa. Sampeyan napa mboten apal? Sampeyan mboten napa mboten kulina? Lho lakon ngenten iki ra wis bola-bali to. Pendak Ngastina ana pendhita, sampeyan diaturi rawuh, ngakune arep diwurungke Bratayuda, ngakune arep didadekke siji karo Ngastina. Ning nyatane pripun? Ming ajeng dikrenah cintrakane Ndara-ndara kula, ming ajeng dikrenah sedane Ndara-ndara kula. Kok sampeyan isih percaya to? Mangsawang to. Niki rak rupa-rupa ngapusi to niki. Niki rupa-rupa penjilat. Kok sampeyan kok percaya? Gus.
ngendikane Bagong niku bener lho. Pun bungkung salwangsul sampeyan digawe kaya ngeten kok ya ora kapok-kapok. Itu lakon biyen ora padha karo saiki. Lakon saiki ora padha karo biyen. Ning nek Kurawa niku mesti padha. Nganti susah aku ngandani sampeyan. Kula niku Panakawan lho. Kula niku batur. Batur niku pangembating catur. Mula sampeyan ndaratur kula mboten. Sesuk nek rampung nggonku bali. Saiki sesuk. Aku durung gelem bali. Oh, Bagong kuwi aja maksa ya, Bagong. Wis ben Werkudara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Oh iya tunggalane, Dur. Lho, ora basa tuwa aku mane kowe. Ora nek kuwalat. Oh iya tunggalane, ngaku-ngakune murid karo Ndara Werkudara, ngakuni siswa karo Ndara Janaka. Nek kowe modele guru sing tegel nang sarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Nek kowe bungah, nek murid-muridmu dadi korban negara Ngastina. Mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Wis, Bagong cangkeme, cangkemmu kowe. Gong sabar, Gong. Aku nek ngene iki sak kena aku gelem lerem nek diliwetke. Nek kraton kok diliwetke ora ana ora. Wis, walaupun sampean mboten murun kondur. Ora. Nek sampean mboten murun kondur, nyuwun ngapunten lho nek karo Petruk gawe geger ning negara Ngastina. Rasa hitung-hitungan cacah. Wani ngono wae rasa ndadak hitung-hitungan cacah. Ya nek kono le maju mboko siji nek bareng. Ayo. Modar tenan anake dhewe. Mati diwujudi kok. Mati mbelani bapak. Mati mbelani kautaman ki tumrap aku mati utama. Mati utama ki lawanging swarga dibuka. Langsung mlebu swarga. Kuwi sing ngomong sapa? Kau tak takon kaya ngono kuwi sing ngomong sapa? Lho, kuwi pancen wis ana. Mati nglabuhi kabecikan, mati bener. Mati nglabuhi wong tuwa, mati nglabuhi negara kuwi cinadang swarga. Ngono, cara aku ngono. Monggo tumrap aku kuwi dhewe iki nglabuhi bener. Ndara Werkudara Janaka ora kersa kundure negara Amarta iki. Perkarane ora kok ming cilik lho, Gong, ning gedhe. Iki bakal dadi perkara gedhe. Mula awak dhewe mbalekke Ndara Werkudara Janaka ning negara Ngamarta kuwi tumrap awak dhewe kuwi lelabuhan sing utama. Oke. Ya. Wis diteni kene. Sing gelut pertama kowe aku. Aku manut, kowe manut. Siap mengkari sapa sing siap kuwi sing tumandang. Ya. Ngene ana sing tekan kene, aku sing ngomongan, sing gelut kowe. Engko bar kowe aku urut ngono lho, ora bareng-bareng ndak rancu. Oh iya. Sing ngomongan kowe sing nandangi aku. Heeh. Ya manut wae. Lah kalau kok wis. Wah, lha wis akeh banget gruduk bleduke kaya ngono kae. Endi? Ayo apa? Wah, soto Kurawa terus. Heeh. Ngarep dhewe sengkuni, tataki nang kene. Tataki nang kene kok.
putih lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Runanggono magawe gelari rawang Wiladala ora pangling Bagong sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho Gusti. Aku ki patih kowe mingkire kok ora basa karo aku. Mengarep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene ra mengarep nyekel aku to? Mengarep nyekel Petra to? Ana ketara kowe ngentak kowe para Sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune. Arep kowe patih, arep aku kawula. Nah aku ora buta basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wis biyen. Ken biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya mung aku ngajeni karo kowe. Ana wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting Patih karo kawula cilik. Aku anane wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong ngono kuwi sing dinteni apa ta ni? Wong ngono kuwi sing dinteni modar. Kuwi kari antri, tak omongi. Mengkari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi upati urip ro manungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip, Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Isa uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning isa uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora sakoke ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka kok wejang. Piye lah dalah, ora lah dalah iki serius. Terus, ngajati lho. Ya. Padha-padhane loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine wis sapa, Tru? Sapa ya gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Udu Kartomarma iki brengose ra kaya ngono kuwi. Wis Citraksi dengkulmu. Udu Citraksi kuwi. Weh, domongi kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu. Oh, berarti Tirtanata. Walah. Udu Tirtanata. Wis apa ini? Malah takon karo aku ora ngerti. Kurawa arang-arang metu iki. Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah, Setayu. Surtayu. Tak ngerti to? Urung. Anyaran iki. Wis ora masalah, ora tau tepung kon molo tak polone. Yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa, sing tak wedeni apamu? Dibantangane Surtayu pecah sirahmu. Maju le. Aku tak ngasuh. Dibantangane Petruk ambyar. Maju le. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petruk ora gelem masrahke bongkoan marang para Sata Kurawa iki margane pancemu. Mang maju mriki Ndara Surtayu. Nek ajeng kewirangan mungsuh pana kawan Petruk.
Bar nendi kowe? Lho perang piye ta? Kowe ora usah ya Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah mudar. Kowe aja ngempukke. Apa jenenge? Ngempukke apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta kowe? Aku turu iki nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Kartomarma, ora peduli Kartomarma, Karto kuat, Karto bejo. Kowe karo Bagong ngaso. Tak tandangane to. Nengke wae, sapa apa wis. Wis, Cang, pengen mudari ngono kuwi. Aja ngecek karo aku. Kowe ru ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 taun. Ning kene nonton tandange kakangmu. Lho rombongane pasukan paguyuban pekumpulan Petro adikku Bagong adikku masa aku ora entuk melu yo yen ngono wong telu bakal tak rangket weh kowe iso ngrangket nolo gareng sasat ison jara langit iki merganing patimu pangkal tayoni ceket wadiake murite Wong Faihung lho Wong Faihung sapa wah cah kuno ora tau ndelok film kuwi lakon ya terus nek muni pencak wah gilani ora piye glereng ta ajake are ndi ngaso pundakku kecedhet oh bundake kecedhet mulane kok ceniningan wah iki jan rame aku wis ngalahke siji gareng ngalahke siji kowe nyambut gawe apa Gong kowe nyambut gawe apa bagi aku saiki bagiamu sing maju lho apa embuh ora ngerti sing penting pethuke oke siap minggir trajang iki dasar Purnyata anake Bekanderna iya kowe barang melu maju aku kuwi abdine Kurawa didhawuhi supaya nyingkirke karo kowe ayo tak bondo tambak krincung sikilmu leboke pakunjaran iso nyekel aku isat sasat iso jara langit kene marganing patimu kene marganing patimu ayo panggal tayone legane maju perang nganggo iki kowe ayo kene iki sandangan pencak silat jupak dadamu ora gogrok atimu aja dundang Bagong
Tubruk. Satria maju perang mundur ora babak kulite kok nangis sakit manah kula man ati kula lara perkara apa kula mungsuh Bagong ya mbake wis nyandang mingkari nganggo kathok training ucul lambi digubeti nganggo tampar plastik sajake ketok nek wani kali kula jata singgen rai kula jata singgen dodo kula ken males niku mboten males cengenges niku kula antemi kaya ora ngrasake kula jotosi kaya ora ngrasake lah terus kok kowe nangis ngenten iki man kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat kula karo ngenten iki kali sikile tuprok terus sangkeme ngenten iki man niku kula rasake kok teng ati kula lara banget rasane alah satama ditabah-tabahke ya nggih dipun tabah-tabahaken kados pundi Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan nggih Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho mboten kowe iki anak jaran sampeyan sembrono ibu kula niku widodari ning keleke papat keleke papat pripun wujude jaran mula Bagong ngerti mergo Bagong kuwi ngerti sejarahmu Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara kuwi mergo dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran man sampeyan sembrono bapak kula niku pendhita ibu kula niku widodari ning wujude jaran lho jare ibu widodari ning sok nggo balapan wah napa tenan apa man wedomangi ora gugu wah yo sak ngisoring dramakan pakantine Kanjeng Rama pendhita kundang menyer-menyer kok mintrimo ngrabeni jaran nganti anak-anak kula ki man lah iya ora usah kuwatir cuk gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda sama niku sembrono wong kok pacuan kuda ora sakit mamahku lho man apa napa niku dereng enten wong lho ya wis ana karang bapakmu ki ngglidik mula aku ndek wedhus tak kandhangke terus kowe ndak patutan ro bapakmu kok sampeyan iku ngoyo-ngoyo senane omong kok sak pinake dhewe. Rembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan iku wonten apa bocah? Sampeyan iku wonten apa bocah? Ngerti sataman iku ora bocah ora cok mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungsuh sampeyan iku. Keparat terus maring jajalanan. Kowe aja ngecew anakku lanang Satama. Ayo nek pancen para kawan kabeh padha wani karo Bangandana. Ungano dadamu. Maju legane ngatu glandang cundha maneh ora jeblok ketemu aja tuntang Bangandana. Bubrok. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlacak. Oh, senengane ngeceh ora. Petruk kancung bolong Bagong penyakit karepe dhewe. Ngono-ngono ya kena ning aja ngono, aja nganti mirang-mirang karo Bangandana. Ayo. Kene adu arep ora ngino karo aku. Curang. Wush. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukacita. Nyakit ora. Seneng sampeyan nek kula kewirangan. Mboten kula menggagas kok dodong niki lho. Alah pono kawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Cuplak. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora nggontu.
Kurang sithik ya, kurang sithik. Tuprok. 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 Strayali binatang. Nyakit ngono ning jajaranan. Oh, senggune kaya tentuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Begawan Durna. Gumen ae. Ing atase Ponokawan kok dong sejarah iki. Iso mirang-mirang karo Begawan Durna. Iya. Rat perat. Senggune perat. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan iku ora nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Erot yo men, mene sampean pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, nek ora cangkep pira-pira. Nek ora bedet. Pirat, bedet. Pirat, bedet. Rat, det, rat, det. Pirat, bedet. Petra. Wong kendir ora wong joget kok sikil duncal-uncalke sakarepmu joget ki bebas kok Mas. Ayo sampean mriki ajeng napa nglabrak kowe nglabrak kula ya ora gelem tak bonto tawak krincung sikil wak tugel gulumu babar pisan kowe lampuh tenan sampean iso nugel gulune Petruk sasat iso ndoro langit ayo sing dadi nyatane ya lho mau iki lho sampeyan ajeng napa? Nugel gulumu. Nya. Penak ta kula? Ora tak dadakokean. Halo apa? Antil pisan gletak malah sampeyan kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora mbutuhke wong joget. Teng peperangan iku ora mbutuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Nya. Lho ngoten. Wah, kendel tenan ta iki. Wedi marep kok? Nya. Saka mburi kena bebas. Ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tutuki nganggo napa-napa kena. Nggih. Lho ngenten iki wong perang iku bacut kendel wani mati. Ya. Lho mbangane guajul pisan prata luntune apa ora isin? Heeh, iso. Ayo, aku yo kendel nek mengko kendel kaya kowe. Wis wani maju perang yo wani kendel. Ayo dadi nyatane. Nyo, ayo. Oh. Di marep kamu ora masalah nyo ayo. Ngopo kuwi lho sing penting wani kaya kula niki nyo. Lho mburi wae piye nyo. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel nyo ayo. Ayo. Kaya kula nyo. Iya nyo. Wani wae isih ayo. Mburi wae piye nyo. Mburi nyo. Isih. Santai. Oh terus ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokean gerak, ora rasa kokean obah, gamelane men leren. Kula sampeyan gelut atos-atosan. Oke. Iya, wah, dosasana kok oke modern kok. Sampeyan sing napa kula sik? Manut. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Ora apa-apa. Malah matur nuwun kula sampeyan iso mecah sirah kula. Ping pira? Manut sampean. Pindho ya pindho. Ya. Ning gentengan lho. Iya dadi wis ya. Ya, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik omong tak matek. Yo, wis. Wah, pecah sirahmu. Go. Biar kowe. Uluk mendonong. Mesti mumet kowe. Mboten, ya. Ping pindho sisan. Weduan. Ora ngrasake apa-apa piye to? Mboten. Wah, gleleng tenan. Yo, pemindho pisan. Slak pengen ngantem sampean kula. Wah, iya. Pecah sirahmu. Ayo, wis. Nah, ngenten iki tegese perang mat-matan. Lah iya, sapa sing kalah mesti gletak. Mesti gletak. Niki, nanti lu gentenan. Waduh. Ngau gentenan lagi, lu janjine gentenan kok. Ya kene. Ayo.
siap. Hati-hati, pengen tak nggo ngantem ndas wedhus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Iki ngedeg-degi ngono kuwi. Aku mau ora ngomong apa-apa terus kok kowe nganggo ngomongke ngono barang kuwi jenenge ngedonke atine mungsuh. Ya wis asa omong nggih pun. Ya. Hau. Hau. Ku tak kampleng lho kowe. Kene iki ngampet ambegane, gawe to, yo. Hai. Wila rapopo pangeran Pati emang karo batur. Yo pindho. Lho mau aku pindho kok. Janjine pindho-pindho. Oh iya. Siap. Ngati-hati ya. Wila ampuh piye merinding awak. Yo gentenan. Yo, ngene iki perang ora entekke tenaga tur mat-matan. Hei. Hilang. Pisan gas yo, pisan gas. Nyo. Ngati-hati. Sik lho lagi to. Iya. Sak kuat-kuatmu le to. Yo, awas. Hop. Ha. Makasih. Jar. Kok duduk nggo apa, Gong? Nganggo pukul aspal. Oh, pecah sirahe. Waduh, Dur. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi? Yo, wadah aku mung turu dela terus. Ora apa-apa, ora masalah. Sing dadi gentenane. Oleh. Ora setan ora. Ana mane cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petruk, kowe aja gleleng macakmu gembelo siramu gak kandhake Raden Werkudara Raden Jangka. Inggih. Wah, yo gene mlayu-mlayu. Urawa bubar mawut mboten nganten-ngantenan. Dipun trajang Panakawan. Petruk Gareng kaliyan Bagong. Anggenipun ngamuk punggung Sultan Tohone boyone Rewikara. Bagong maju lara ing negara cangkeme nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe diglok cikot kira tak nang Pangapura. Kuwi karangane sapa ngono iki? Lah karanganku, karangan iki bakal mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Ngapunten, Ndara. Petruk, nun. Ngopo kowe mlayu? Apa kowe mlayu? Kowe iki nek ngomong pisan iki sing cecok le nampa. Nek pindho iki wis getak. Oh, ngopo mlayu? Lah aku tegese ngopo kowe mlayu-mlayu dadak nun. Kono seru, ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Terus, Gong, aku mburi wae ah. Kowe sing arep wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah, tandane. Sing dadi juru wicara sapa? Ayo. Nggih, kula kondang. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngono? Yo, sapa? Kula. Kowe sing ndi? Saka ngendi? Gong, kowe iki kok anakmu nanun. Saka ngendi?
anu saking negara Tina. Wigatine Anu napa niku? Diutus Bapak. yo Ken nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. terus Teng mriko kula geger. lho geger karo sapa Anu. Wis tetek wae nang arep ndasmu kowe. Nang ngetoke nenggala modar aku. Kowe mung kari bombong wae. santai Jengkul anu diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. yo terus Geger karo sapa geger kali Kurawa gelut rame banget. lho kowe iki perang karo Kurawa Anu iya lah anu nggih terus menang sapa terus aku menang ora menang kula kali Petruk kali Gareng Kurawa bubar ora geleng to dia wah la elok temen ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyai-piyai nggih niku kula niku ra mung piyai tak kalahke piano lak dol terus piye terus terakhir niki wau sing maju piyai loro sapa anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka lho Werkudara Janaka maju mbelani sapa belane Kurawa ketoke wong dilapori Pate Sengkuni lah terus kowe Melayu kok mlayu ngopo wedi nang lho jare pengpengan Kurawa 100 e kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye mriko niku pusakane akeh Ndara Janaka niku pusakane kronjotan panas kok kadewatan Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot kacamata Pancanaka wong tangane modot 3 meter cukup kuku Pancanaka modar kula lah terus kowe Bali terus ketemu sampean nah iki padha karo kula among-among nyawa sebabnya ketemu sampean mesti belani Kurawa sing kandha sapa embuh kok sing kandha sapa kok embuh aku ya ora ngerti sing kandha sapa iki bingung tenan aku bingung wedi aku kaya terus sudah diamper sik mulane kok wis terus sithik wis metu sithik diampet sik wong wedi kepoya ya padane ha iya sing ngundakku bilani Kurawa sapa nggih kula lho dasarmu apa dasar kula sampeyan niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino teng wonten negara Ngastina aku ki ratu aku heeh anu iya dong ora salah kok nggih aku ki Nalendra nadan aku sendadina srawung karo Rasanta Kurawa ning aku iso milahke endi sing ala endi sing becik endi sing bener endi sing luput aja mbok aku pendak aku srawung karo Rasanta Kurawa terus aku melu-melu karo Kurawa watak aku ora Budi Candala ngerti nggih ngerti kok ora menang wae to anggere nggih kok orang kecepetan ya mau jam wah nggih anggere muni nggih beres iya terus lho nek pancen Werkudara Janaka arep tegel karo kowe aku sing ora trima maksudnya yen perlu kita labuhi kowe tak belani iki tas oh iya aku nang kono aku artos malah kleru ndasmu iki aku lho sing marai iya estu tenan lahir batin ngono nek nganti Werkudara Janaka ki maju kowe aja kuwatir kowe tak paring ngambil pusakaku kula mawon lho ya kula sing nuwun dasar aku sing dipercaya gleleng aku arep bandel sing diparingi ngambil lho sing nuwun Alugara mutar ora we Alugara iki aku maju nggawa Alugara Ndara Werkudara Ndara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk mutar kabeh ora njur dipateni kabeh kok ana sing diuripke nggo padang-padang ha iya padake dian ora estu napa tenan nek pancen estu coba kula tak nonton kaya ngapa alune ning aku bali karo kowe nggih minggu medeni Werkudara karo Janaka nek Werkudara Janaka wis padha mlayu
Alugoro balik aku. Siap. Tenan iki. Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong iku lho ngapusi. Oh, iya. Ning sagedhangan iku mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Areng bokor sandangan ora kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, Ibu Pertiwi kok hubungane karo gubuk asmara. Yo tampan ono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek kuwerku Dara Janaka ora wedi, Alugoro wae balekno karo aku. Adikku lanang loro tak ajari kanggo Alugoro. Siap. Titip prani mangan anak hanung parijata. Mbak lumimbak lamun mambeng lirumbak ing segara angra. Oh. Niki apa? Iya. Kok ya cindramata. Cindramata dengkulmu locot kuwi Alugoro. Ora percaya njajal batukno, batukmu templekno iki. Niki lho. Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan sing ndi, Gong? Iki Ngeleru ta. Tangan tengen, ya. kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abang iki goblok kok. Kuwi rasa cewek to. Butuh iki tak gawa ora rasa kaya to. Iya. Nyembah ping 3. Iya, nek ora nyembah ku ndak kowe gegeblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbak Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mah ping pira, Tru? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono iki. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kowe, Gong. Piye? Madhep rono. Nah, Digawa tangan loro, mundak tiba. nggih. Mati kowe, ajar dasmu kowe. Ah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Kuwi pancen cah edan ora. Aku mung jajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Kowe nganti tekan kowe dadaku aku mati tenan. Ayo ora mungkin ayo. Minggir. Ya. Minggir ah, cuplok mata. Iki gleleng iki. Awas surangata jauh. Ora ngerti kancane iki. Nata mantula Prabu Baladewa tipan Alugoro. Sing ngakon kowe dadi Rata Mandura sapa? Ketok ini nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gak aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu. Ayo mati jeneng aku. Wagu kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakaremu ning omongane tok. Nggih. Uiye. Jagat Dewa Bathara kocam kacarita kae kecap kae mrijet. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis ta? Iya. Kalau jawani bisa ngomong bagus gitu. Pemain orang orang ketipan mungkin negara keraton mati jeneng aku. Adikku
Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Kowe aja ngono mang bondo, mang krincong sikile, mang leboke pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampean wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampean? Kula ya tegel karo sampean. Bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Anak buah. Wah, ora wae, ayo nang ditemtokke. Kowe omahku sing sirna Margalayu. Kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Apa tene iki ya? Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, Janaka pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta. Punta dhewe asenake. wah edan. Ora edan jajal kok piye? Wah. Mundar kowe. Aja ndolek kare-kare. Aku kok ngoyak aku reku dara. Dek 3 jangka aku 20 jangka. Kene. Kowe urung rampung ya? Urung rampung sapa meneh? Kurawa, Kurawa rasa nggawa nenggala kowe iki menang, rasa nggawa Walugara kowe menang. Kene balik iki. Ayo. Lho. Lah yo kene, lah yo nyo. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora. Nyo. Bagong, ora sembrono. Nyo. Bagong. Aku wegah. Tra. Rene yo. Balekke, Gong. Ah sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nyo tampanono sinuwun matur sembah nuwun tanggo. Yo. Bagong ora sembrono. Nyo tampanono.